Menu hari ini guys, mango dong telo jegurane iwak panggang telung iris. Hai guys, assalamualaikum. Walah guys, aku iki ora iso dikatakan 10.000 di tangan istri yang tepat. Lah piye? Sembarang dengah iki lho serba mahal. Iki lho iwak panggang telung iris saya 10.000, terus rolade iki 6.000. Delalah iki lho dong telone yo alias gratis njipuk po pinggir omah. Wes guys, aku ra iso melu tren-trenan 10.000 di tangan istri yang tepat. Pokoknya ya wes, pokoknya mek ono sing tren-tren ngono ku. Aku kok gregeten temenan. Wes guys, lanjut oke niki dong telone wes tak peteti, terus lanjut iki apa tak godhog. Lanjut iki bumbune ono bawang brambang, lombok, ketumbar terus dong jeluk, terus ono kencur. Iki diulek ngasih lembut bar iku dikei miri ben bumbune ngleket. Lah mek mirine wis lembut, lanjut nek kene iki tak kei serai, tak kei dong salam, tak kei laos. Laos kita geprek, lanjut nek kene iki wajane wis ngedengkreng, tak usah ngoseng, guys. Bumbune mek wis tanek, lanjut nek kene iki langsung digebyur banyu sak omprang yo, guys. Terus dikei lada bubuk, dikei masako, dikei santen bubuk. Lanjut iki primadonane dong telone iki dilebokno, terus iki wak panggange dilebokno sing telung ilis regane 10.000. Karena iki ora pedes dadine tak imboi lho mbok glondongan ben memangan iki ceplas ben mantep. Wes guys, menuku yo mek siji iki, tapi iki yo ngentekno sego tur iki yo nambah-nambah tanduk terus segone guys.